Nuhun inggih. Para kadang minulya kagung dalam lintas satu kinomatan. Wonten ing dalu menika tasih wonten ing kadegan setunggal malih. Inggih semana arupi pasugatan nopo terakhir ugi arupi pasugatan tetean. Agar kemetalipun rapak barok kita rinapakan. Bila kata sebuti kiprahipun kita samarga ngaturakan sungguh pindara. Sungguh kemerasan kata setiti pun animan pahidaran. Lalu kita kata lomen kita samarga nyumun tunggu pangestu. Mungkin akan pun tining para kadang putang atau mang libur. Dengan sang kata pinangki rahayu kali saking sabiko. Rogo sabiyo putro. Menyang saking sasono busono kang sami lumampah montering paman pagedaran jamina menika candraning dening para kadang putra adite trongga kang sami merasuk busono kaprajuritan cemplor candraning yen cinandra kadya selo blekidi selo kang aran watu blekidi kana sebut kang katingal merampong candraning cemlarat yang cinondrok yang tiasur yang kang lagi muncul kang lagi madangi jagat lelo ninoni ninoni Gusti Prabu Singobarung
Orang saking kabupaten Lodo yang gambarkan barisaning Poronoko. Barisaning Poronoko. Engkang sami mlebet wontenipun sajroning wana kang aran Wonolir Boyong. Wana Lasir gedhe boyo kang aran Pekewalas kang cemudhel lagi boyo Pekepo. Kang gedhe karo karo kang gedhe. Jalan melumprai, jalan memenuhi.
aku piyo kang sinten purun keluk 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 kelange ngeri sandang mangan kole ode iwi yen turu melu aku Tiko Doli Karek Anggapmu koyo sikil mu kencing meripatmu kira ayo kira anak kita maksa ing mangi takak aja luput ing lara Jaya Malata Jaya Kita Jep setan jantakan Purun panakuan Tanono Mahang Tirto Maling Ato Tanono Jarangin Awa Mami
Dedep tidak kocrek kocrek es langat ke para berak tol jalan bulan perai jalan Jel sak pedai bumi hak ketake jagat sosok doro pos manjar kawuraya lo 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 tan kocewo memanise manggap suri nanteng telu sini woko sakyo pro Kinarwa Dewi Sangga Laken Tikatuk Prabrojo Loro Siwanto Mula Hanya Raya Prabrojo Manunggal Yang Wiji Padeng Lampar Dewi Sangga Laken Cakrawa Rantuk wong tau apa
Patin aku malam an pikir apa wehik lian upantes sirukur nono kaki Oh,
anak putu aja katungkul uripe lono jokar pring bebas dunyo siang dalu dening mot yen bincak bakal manggikan topo yang tindak kukut tulik mereka mampu iri niraga katio kongsi kata aning waspada yen to ana babaya jumangke ning ngarengipun bakal manggi Cinogong
Aku mengharap selalu doa suci.
kini tubuhku penuh dengan luka. Piye Bu? Thank you.
atas nama dia kagum dalam tinta satu biru mata. Wonten betul menika arepi pasugatan angka terakhir. Ing kita samarga saking kula kabesar Raga Sapi Putra lumampahi wonten dinten Jumat. Bantu pangapik songolanipun Juni perosokan utul dikur kita samarga katimbalan putih dawuh dining masyarakat kawasan Karangrejo. Kecamatan Monggo ingkang abang lalatan Kabupaten Blitar nggih semarga kathah ajat bersih dusun ugi setekah bumi. Mugi-mugi ingkang mau kawasan tansah maringi kalajengan saha ketentraman kagem kawasan masyarakat Karangrejo. Kecamatan Monggo ingkang abang lalatan Kabupaten Blitar amin amin ya rabbal alamin. Wonten wekdal menika bebilih kita samarga wonten kelodak kelatu ingatur utai itu bang suwi kalau nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan khususipun kakak bapak dalah ibu ingkang tansah duwe kinurmatan lan kita katelomen katoraken khususipun saking bapak kepala desa oke saking bapak perangkat dusun oke saking segenap panitia oke bang katelomen katoraken suatu kinurmatan saking tim keamanan khususipun saking bapak kapolsek oke bapak koramil. Ibu kita samarga saking kula kabesar Raga Sapi Putra ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ika sampun nyekuk yung pagelaran wonten ing dalu menika mugi-mugi pagelaran wonten ing dalu menika saged ngantos titipunanipun pagelaran. Ibu kita samarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mersani ngantos paripurnanipun pagelaran. Lan ugi bakal talumen kita samarga nyuwun donga pangestu. Mugi akhiripun dening para kadang ngatur maklipur ingkang saged pinanggih rahayu kalis saking sambikala. Raga Sapi Putra ngaturaken nuwun. Nuwun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada fi ilmillah bi sholatan ta'ibatan bi dawami mulkilahi toko ati ikuli posa bernane Quran agarat bersamakane bajak Allahumma bajak silajak gelek geleknya Indonesia
baik. Bajak. Allahumma. Bajak si raja gelen-gelennya Indonesia. Penonton yang kehilangan kunci sepeda motor Vario bisa mengambil di atas panggung. Yang kehilangan kunci sepeda motor untuk mengambil di atas panggung, matur suwun. Thank you.
Thank you.